Ridha ilahi ta'ala bi syafa'ati nabina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam bi syafa'ati al-Qur'an wa bi hafdhil Qur'an wa bi haqqi sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa bi haqqi ali sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa bi haqqi jami'il anbiya'i wal mursalin wal malaikatil muqarrabin wa bi haqqi sayyidina Jibril wa Mikail wa Israfil wa Israil wa bi karamati sultan al-awliya sayyidina Syekh Abdul Qadir Jilani radhiyallahu anhu wa sayyidi syafil hasan as-sadini wa syaih Muhammad haqin nazili wa syafil abbas amat kini al-buni wa syaih imamil wajali wa bi karamati imami mazhabi arba'ah wa imami kirwati sab'ah wa bi karamati jami'i waliyin wa waliyatin wa awliyat al-yaman wa wasiat al-yaman wa wasiat wa kutiat al-yaman wa bi karamati wa barakati mu'alifi adal kitab wa bi karamati wa barakati jami'i masyaikhina radhiyallahu anhum wa nafa'na bihim wa bi barakati ulumihim wa asrarihim al-fatihah a'udzu billahi minasyaitonir rajim bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين رب اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين آمين بسم الله الرحمن الرحيم والذين كفروا وكذبوا بآياتنا أولئك أصحاب الجحيم الآية بسم الله الرحمن الرحيم Walazina lan utawi wong akeh kafaru kang padha kufur sapa alazina tegese alazina walazina lan utawi wong akeh kafaru kang padha ngufuri sapa wong akeh wa kazabulan padha ngorohake kufur lan goroh bi ayatina kelawan pira-pira ayat ingsun ula ika utawi sekabiane wong kang padha kufur lan wong kang padha goro iku ashabul jahim ya pira-pira wong kang anduweni neraka jahanam. Maksude ashabul jahim niku ya wong sing manggon ning neraka jahanam. Dadi sing duweni neraka jahanam ki sapa? Ya wong sing padha kufur lan ngorohake ayat-ayate Allah. Nah, ayat-ayat Allah itu nggih pirang-pirang ya ora mung ayat Al-Qur'an tok mboten. Nggih pirang-pirang kowe ayat Allah. Lah ting mriki sing dimaksud ayat ina niki ya dawuh-dawuhe Allah. Ya ayyuhallazina eling-eling wong akeh amanu kang padha iman sapa allazina uzkuru padha ilinga sira kabeh nikmatallahi ing nikmate Allah. Alaikum ngatasi sira kabeh ilhamma ing wektu nejo sapa kaumun kaumhum utawi kaum iku Quraisyun kaum Quraisy. Dadi nek biyen ya kaum Quraisy nek saiki wis kabehane umat Nabi Muhammad. Teng mriki ya ayyuhallazina amanu, dadi wong sing padha iman dene wong kufur kan ya ora wajib wong kufur. Dadi uzkuru ni'mat Allah, dadi wong kufur ora usah mok elingke kowe iki elingo nikmate Gusti Allah, ora perlu dielingke wong wis kufur. Dadi nek ana wong kafir iki ora perlu mok elingke kan ini kan kenikmatan Allah, ora perlu dielingke. Ngoten. Karena sing teng mriki ya ayyuhalladzina amanu sing perlu dielingke niku wong sing iman, uzkuru padha ilinga sapa sira kabeh nikmat Allah ing nikmate Allah alaikum ing ngatasé sira kabeh idhamma ing wektune nejo sapa kaumun kaum bumutawi kaum. Iku Quraisyun kaum Quraisy zaman biyen ya iku kaum Quraisy ayab sutu enging yen to ayen to tegese beber ya mudu niku maknane ayab sutu maknane beber utawa ndawakake utawa jembarake ayab mudu tegese ndawakake sapa kaum ilaikum maring sira kabeh dadi temenku yab sutu beber
utawa nak cara saiki mengulurkan tangan. Ailaikum maring sira kabeh apa ai aidiyahum ing pira-pira tangane kaum kabeh. Liyaftiku bikum krana arae Liyaftiku bikum krana arae mateni bikum kelaing sira kabeh fakafah mongko nyegah Allah aidiyahum ing pira-pira tangane kaum kabeh angkum saking kir saking ira kabeh. Wa asomakum lan reksa wa asomalan reksa sapa Allah kum ing sira kabeh. Wa asomalan reksa Allah kum ing sira kabeh ngreksa niku njogo. Mima saking barang aroda kang ngersakake kang ngarepake kaum bikum ing sira kabeh. Wattaqulan padha wedya sapa sira kabeh Allah ing Allah wa Allah lan ing ngatasé Gusti Allah falyatawakkalil wa falyatawakkal. Mongko becik kumandel sapa sira kabeh kumandel iku tawakal sapa sira tawakal iku pasrah. Wattaqullah lan wedya sapa sira kabeh Allah lan ing ngatasé Gusti Allah falyatawakkal mongko becik kumandel tawakal sapa sira kabeh asapa almukminu na wong kang mukmin. Walakot akodalan temyan yekti teman-teman natrapi sapa Allah Gusti Allah misako Bani Israil ing perjanjiane Bani Israil. Bima kelawan barang yazguru bima kelawan barang yuzkaru bima kelawan barang yuzkaru kang den tutur bak dosa usi wa ba'asna lan ngutus ingsun fihi ing dalem lafal ba'asna iku il fihi ing dalem lafal ba'asna iltifatun yo lafal utawi noleh anil ghaibati yo saking ghaib wa akomna tegesio jenengake ingsun jenengake apa teng mriku kan wa taqullah wa ala Allah wis wa taqullah terus wa ala Allah dadi takwa nyang Gusti Allah kuman takwa nglakoni dawuh-dawuh Allah ninggal larang-larangane Allah nak wis ngono wa ala Allah terus pasrah kumandel tawakal dadi tawakal niku sakwise nglakoni perintah Allah nyegah apa sing dilarang dening Allah bar kuwi nembe tawakal. Contone pripun? Dadi menungso niku wis salat. Wis salat syarat rukune salat ditetepi, nek wis syarat rukune salat ditetepi, pasrah nyang Gusti Allah ya aku ngene iki salatku. Ngoten. Ngono salatmu ora ditampa wis ora apa-apa wis sing penting wis berusaha semaksimal mungkin terus disendhekke nyang Gusti Allah tawakal nyang Gusti Allah. Eval ya tawakal nek wong kerja nggih ngoten. Kerja sak iso-isone kerja, misale wong dagang wis berusaha berdagang dengan ilmunya semaksimal mungkin ilmu perdagangan. Bar niku nek wis dilakoni nembe tawakal nyang Gusti Allah. Dinil kok dagangane laku laris apa ora urusane Gusti Allah. Sing penting wong niku wis berusaha secara maksimal dagangane ya wis diapiki, sistem dagange ya wis apik. Nek wis ngono kok urung ya berarti nggih ya nek ya pancen ki kodhoke Gusti Allah ngoten. Wa ba'at minhum ya saking wong Bani Israil isna asaronaki ban ing rolas eming kuli siptin nakiban niku tegese yo mriksani niku yo ningali mingkuli siptin yo saking saben-saben golongan suwiji nakibun yo mengkono menteri suwiji. Eming kuli siptin utawi saben-saben golongan iku nakibun ya nakib. Nakibun iku ana sing aran menteri utawa pimpinan sebangsa menteri. Yakunu ana apa mengkono-mengkono
apa mengkono menteri kafilan iku nanggui kafilan ala kaumihi ing atase kaumi menteri bil wafa'i kelawan nuruni. Jadi setiap golongan niku kudu ana sing mimpin bil ahdi yo kelawan perjanjian ae tausikotan yo tausikotan krana ngukuhake alaihim ing atase wong Bani Israil. Waqala lan ngendika lahu maring wong Bani Israil sapa Allah Gusti Allah ini sedune ingsun iku ma'akum sartane sira kabeh bil auni kelawan pitulungan wan nusratin. Awa pitulungan batin wan nusratin lan pitulungan lahir. Dadi bi aunilah niku pitulungan batin. Nak wa binusratilah niku berarti pitulungan sing bangsa lahiriah. Lain utailah falain iku lamun kosam iku lam kosam. Lain akomtum lamun jenengake sira kabeh mendirikan. Lain akomtum lamun jenengake sapa sira kabeh as-shalata ing salat akomtum niku mendirikan as-shalakomtum mendiri akomtum mendirikan as-shalata ing salat. Wa ataitum lan ngawehake sapa sira kabeh az-zakata ing zakat wa amantum lan ngimanake sira kabeh birusuli ing pira-pira utusan ingsun. Wa azzartumuhum lan lamun nulungi sira kabeh ing wong enasortumuhum. Tegese nulungi sapa nulung tegese lamun nulungi sapa sira kabeh hum ing Bani Israil. Wa akramtum wa akrottum lan ngutangi sira kabeh Allah ing Allah kordon kelawan ngutangi hasanan kang bagus bil infaqi kelawan nginfakake fi sabilihi krana ngluhurake agamane Allah. La yukafirona mongko yekti nutu layu kafirona mongko yekti nutupi ingsun angkum saking sira kabeh nutupi sayiatikum ing pira-pira ala ira kabeh wala utkilan nakum lan yekti manjingake ingsun kum ing sira kabeh jannatin ing swarga tajri kang milya apa swarga mintah tiha saking sak ngisor-ngisore swarga apa al anharu pira-pira bengawan. Paman mongko utawi sapa wonge kafaro kang ngufuri sapa wong badzalika sause mengkono-mengkono almisak ya perjanjian mingkum saking sira kabeh fakot dola mongko teman-teman sasar sawa asabil ing dalan sawaan ing dedalan sabilin kang jejeg tegese ahto'a tegese keluputan torikol haki ing dalane hak wa sawa was samawa utawi aran samawa faqad dalla sawa as-sabil tegese ahto aklu potantori kol haki ing dalan kang hak was sama ulan utawi aran sawa fil asli ing dalem asale iku alwasatu iku tegese tengah-tengah. Dadi al-wasat, dadi al-sawak niku padha maknane. Padha utawa al-wasatu tengah-tengah. Panakodu mongko ngudari wong Bani Israil al-misaqo ing janji. Waqala ta'ala lan ngendika sapa Allah Ta'ala. Fa bima nakdihi mongko kelawan ngudari sopong Bani Israil ma utawi lafal fabima iku mane lafal fabima iku maja'idatun ya utawi iku maja'idah fabima mongko kelawan ngudari enak dihim ya ngudari sopo Bani Israil misakohum ing perjanjiane Bani Israil la'ana ngelaknati ingsun Allahum ing Bani Israil ab'adna tegesi ngeduhaki sopo ingsun hum ing Bani Israil an rahmatina sangking rahmat ingsun
Jadi wong Bani Israel niku wong pilihan. Sampai-sampai pilihan pun Gusti Allah niku nggih mengutamakan Bani Israel. Mengutamakan Bani Israel, tapi nggih Bani Israel senajan diutamakan niku mengingkar, banyak mengingkari janji. Krono akhirnya wis mengingkari janji Gusti Allah niku akhirnya fa bima naqdihim misaqahum la'annahum. Akhirnya Gusti Allah nggih melaknat Bani Israel ngoten. Ab'atna dadi ngedohke sapa ingsun hum ing Bani Israel an rahmatina saking rahmat ingsun. Lah apa ana wong nak ning donya ora dirahmati Gusti Allah niku ora iso apa saged mawon. Berarti mangke intuke istidrot, mboten rahmat ngoten. Nggih pinter-pinter. Ngoten wong nggih pinter. Untuk urusan duniawi nggih maju. Wong kenyataane negara kecil ning ngene daratan yo terkenal padang pasir. Tahun-tahun ini Bani Israel malah mempunyai predikat nomor satu dalam urusan pertanian. Kan aneh. Memang wong cerdas-cerdas ngoten. Dadi rahmate Allah nggih ora ana anane istidrot mboten rahmat. Wa ja'ana lan dadiake sapa ingsun kulu bahum ing pira-pira atine Bani Israel dadiake kosiatan ing atos. Dadi wonge niku angel-angel kandhane. Mula gaweane arep perang mawon niku Bani Israel karena wis dinas niku. Wa ja'alna dadi Allah niku pun ngendika wa ja'alna dadiake sapa ingsun kulu bahum ing pira-pira atine Bani Israel kosiatan niku atos. Jadi mempunyai hati yang keras. Muga wong Bani Israel niku hawane lah arep perang mawon. Ora gelem dikalahake. Ngoten. Ndak mau dikalahkan karena merasa orang yang paling utama, ngoten. La talinu tegese ora lemes leka bulil iman krana ora nrimo iman. Dadi ora gelem kon melu ajarane Nabi Muhammad niku mboten gelem. Ayu kharifuna tegese padha ayu kharifuna. Tegese padha ngowahi sapa Bani Israel kabeh al kalimat ing pira-pira kalimat. Ayo harifuna tekse podong rubah podong wai al kalimat ing piro-piro kalimat. Dadi kalimat sing jatahe niku kudu iman marang nabi akhir, kudu melu nabi sing akhir dirubah. Alladzi fi Taurat kang tetep ana ing dalam kitab Taurat minnati Muhammadin yo saking sebab yo minnati Muhammadin yo bayane saking sifate Nabi Muhammad. Walur hilang liane sifatnya Nabi Muhammad. Jadi kitab Taurat sing berurusan karo Nabi sing akhir, sing sifatnya Nabi Muhammad, terus ngandak kena Nabi Muhammad ke Nabi terakhir, akhiru zaman sebagai penutup para Nabi, terus Nabi Muhammad ikut jadi pimpinannya para Nabi, ini ku dilangi, dirubah. Yukharifun al-kalim. Jadi pun dirubah kabeh. Karena apa? Tidak orang gelem disaingi. Rumongso wis paling apik ngoten niku wau. An mawadihi saking pira-pira panggonane kalimah alati wadu'ahu yo kang nyelehake hu ing kalimah sapa Allah Gusti Allah alaiha ing ngatasé pira-pira panggonan. Ayubadilu padha ganteni kabeh sapa Bani Israel hu ing kalimat. Dadi kalimat kita kalimat kitab Taurat niku wis dipelencar-pelencar. Dilangi sebagian diuwahi wis pokoke aja sampai nyebut Nabi Muhammad nak Nabi Muhammad ku nabi terakhir penerus para nabi dan pihak piturute sing nerangke teng mriku menakti Muhammad saking sifate Nabi Muhammad niku dilangi wa nasulan tegese nglalekake etaroku tegese tinggal haddon tinggal sapa kaum enasiban ing dumduman. Mema saking barang dzukiru kang den tutur sapa kang dzukiru nutura sapa mema saking barang dzukira kang den tutur kaum Bani Israel ai umiru tegese den perintah sapa Bani Israel
bihi fit taurati ing dalam kita Taurat min itba'i Muhammad saking yo manut Nabi Muhammad. Dadi kitab Taurat sing nerangake nak misale ahli Taurat iku sesuke iku yo kon manut karo Nabi Muhammad niku mun dirubah. Ngoten. Dadi kalimate mun diwahi kabeh. Wala tazalulan aja lingsir-lingsir sira Muhammad ae kitabun. Utawi lafal tazalu iku gumu khotobe li Nabi sallallahu alaihi wasallam. Wala tazalulan aja lingsir-lingsir sira Muhammad tat taliu. Tegese yo ketinggal utawa ketok etal haru maknane lahir utawa ketok ala khainatin ing ngatasi khianat. Ai khianatin tegese khianat minhum saking Bani Israel kabeh binakdil ahdiyo kelawan mudhari perjanjian wa gerihilan liyane perjanjian illa qalila angin kejaba ana sing manut tapi sithik minhum saking kaum Bani Israel. Yono kaum Bani Israel sing imanake marang Nabi Muhammad ijek duwe corone kitab Taurat sing asli tapi nggih ora wani ngoten kalah karo pimpinane emiman yo saking wong aslama Islam sapa wong yono dadi pengikut kitab Taurat jenenge ahli kitab niku sing manut karo Nabi Muhammad yo nggunakake Taurat tapi uripe nalikane menangi zaman Nabi Muhammad yo melu Nabi Muhammad ngoten. Fa'fu mongko ngapura sira Muhammad anhum saking kaum Bani Israel. Wasfah lan mengo sira Muhammad innallaha satuni Gusti Allah iku yuhibbu demen sapa Allah al-muhsinin ing wong kang gawe bagus. Wa hadzalan utawi iki pengendika iku mamsuhun iku den mansuhun iku den mansuh bi ayati syif kelawan ayat perang. Wa minal lazina qalu inna nasara akhazna mitsaqahum. Wa minal ladina lan saking wong akeh qalu kang padha ngucap sapa al-lazina. Wa minal lazina lan saking wong akeh qalu kang padha ngucap sapa al-lazina inna satuna ingsun iku nasara pira-pira nasrani. Muta'alikun iku den taklukake bikoli kelawan pengendikane Allah. Akhozna natrapake ingsun misakokum ing perjanjiane wong akeh. Kama akhozna kaya oleh natrapi ingsun ala Bani Israel ing atase kaum Bani Israel kabeh. Eong ya Bani Israel waktu niku jial Yahudi ya wong Yahudi. Panasu mongko padha nglalekake sapa wong Yahudi khadon ing dumduman memang saking barang zukiru kang den tutur bihi kelawan ma fil injili ing dalam kitab Injil minal imani saking imanake wa gurihi lan yane imanake wanakodu lan ngudari sapa wong akeh almisako ing perjanjian. Fa'aghrayna mongko nibake ingsun ayo aukokna maknane aghrayna bimakna aukokna nibake ingsun. Fa'aghrokna mongko nibake ingsun benahum yo antarane wong akeh al-ada wata ing permungsuan wal-bagdo'a lan sengit-sengitan niku nggih permungsuan padha saling tidak suka nak cara wal bagdo nak cara bahasa Indonesia ini saling tidak suka adawah satronan niku permungsuan wal bagdo lan seserengan nak basa Jawa seserengan niku nggih padha ora seneng-senengan dadi napa padha ora seneng ila yaumil qiyamah tumeka sampai dino kiamat. Dadi ora iso nak wong Islam karo wong Yahudi karo Nasrani kon rukun niku wis angel. Ana iki Gusti Allah wis dawuh.
fa aghrayna bainahumul adawata wal baghdha'a ila yaumil qiyamah. Ngaten. Mongko tegese nibake ingsun aqna nibake bainahum ya antarane wong akeh al adawata wal baghdha'a ila yaumil qiyamah. Mula wong Bani Israil ku anane mung perang mawon, mungsuh-mungsuhan terus, sengit-sengitan terus. Bitafarruqihim ya kelawan pisah-pisah wong akeh wahtilafi ahwaihim lan bidu-bidune pira-pira hawane wong akeh. Fakulu firqatin mongko utawi saben-saben golongan iku yu kafir ngufuri golongan ukhra sing kang weneh. Dadi iki mungsuh-mungsuhan karo iki ora percaya karo iki perang karo iki terus ngoten niku. Fasaufa yambiuhum mongko bisu ngabaraki sapa wong akeh sapa Allah Gusti Allah. Lan ngabaraki ing wong akeh sapa Allah Gusti Allah fil akhirati ing dalam akhirat. Bima kelawan barang kanu kang ana sapa wong akeh iku yasnauna agawi sapa wong akeh. Payu jazi mongko males sapa Allah himung akeh alaihim ing ngatasé wong. Ya ahlal kitab, he eling-eling wong ahli kitab. Ahli kitab iki sapa? Al-Yahuda wa Nasara, ya wong Yahudi lan wong Nasara. Tapi sing kitab sing asli lho niku, wong sing kitab sing asli wae mung jek angel apa meneh saiki wis mbuh asli mbuh ora. Ngoten. Ora mudeng. Lah ana kitab Injil kok perjanjian lama, perjanjian baru, lah sing asli sing endi? Al-Yahuda ya wong Yahudi ya ahlal kitab, ahli kitab ki wong Yahudi, wong Nasrani sing memang belajar kitab Taurat, sing memang ya belajar kitab Injil. Dadi jenenge niku sing menguasai, memegang, memahami, mempelajari, menjalankan kitab Taurat wong Yahudi, Injil wong Nasrani. Kaja teman-teman teko ingkum ing sira kabeh. Sapa rasuluna utusan ingsun ae Muhammadun ya Nabi Muhammad. Yubayinu kang mertelakake laku maring sira kabeh kasiron ing akeh mimah saking barang kuntum kang ana sapa sira kabeh iku tuhfuna padha ngumpetake sira kabeh padha nyamarake tuhfuna padha nyamarake sira kabeh etak tumuna tegese padha ngumpetake tondelekake sira kabeh minal kitabi saking kitab at-Taurat wal Injil ka ayati rajmi kaya dene ayat ranjam wa sifati lan sifate utusan sifate Nabi Muhammad. Dadi mriku ayat ranjam wis dihilangi diowah terus sifat-sifate Nabi Muhammad wis diowahi ngoten. Wayak fulan ngapura utusan angkasirin saking akeh mindalika saking mengkono-mengkono mataktum saking barang kang din umpetake fala yubayinuhu mongko ora mertelakake idza lam yakun tatkalane ora ana fihi ing dalem mertelakake maslahatun ya perkara kang gawe bagus illaf tido hukum ya angin mengkono kawleh sapa sira kabeh senajan diumpetake niku tetep nggih jek ana to kitab sing asli dadi tetep nggih kawleh jek ana sing manut marang Nabi Muhammad jek ana sing ora ngumpetke ayat-ayat utawa mengkono ayat tentang ranjam tentang sifate Nabi Muhammad tetep jek ana. Ijo ana sing taat karo Injil sing asli, ijo ana sing taat karo Taurat sing asli. Dadi ora diwahi. Nek kitab Taurat ora diwahi, kitab Injil ora diwahi, nggih tetep akhire menderek Nabi Muhammad. Tetep mangke nglakoni Al-Qur'an ngoten. Nek wis diwahi nggih ngoten niku. Qadja'akum teman-teman teko Bismillahirrahmanirrahim. Kot ja'a teman-teman teko kum ing sira kabeh minallahi saking Allah apa nurun nur.
wa utawi nur iku annabi sallallahu alaihi wasallam iku Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dadi Kanjeng Nabi Muhammad niku ibarat nur. Kerja aku minallahi nurun. Wa kitabun lan kitab rupane iku kitabun iku Qur'anun Qur'an mubinun kang pertelo. Mubinun kang pertelo aibainun tegese kang pertelo dohirun kang lahir utawa kang cetha kang ketok. Yahdi kang nuduhake bihi kelawan kitab aibil kitab ya tegese kelawan kitab sapa Allahu Gusti Allah. Man ing wong itaba'a kang manut ridwanahu ing ridone Allah. Pian a mana kelawan yen to ngimanake sapa wong subulat salam ing pira-pira dalan slamet. Subulat salam turukos salamati iku tegese pira-pira dalan slamet. Lah dalan slamet iki apa nggih Al-Qur'an niku wau. Wa yukhrijulan ngetokake sapa Allahum ing wong akeh minaz zulumati saking pira-pira peteng. Dadi zulumat utawa saking pira-pira dolim kedoliman iku bimakna al-kufri bimakna kufur. Di al-zulumati pira-pira pepeteng ya pira-pira peteng iku al-kufri ya kufur. Ilan nur maring padang. Jadi Nabi Muhammad itu yukhrijuhu minaz zulumati ilan nur. Nabi Muhammad itu ngetokake pepeteng. Jadi yukhrijuhu ngetokake minaz zulumat songko peteng ilan nur maring padang. An-nur iku al-imanu yo iman biiznihi yo kelawan izini Allah. Dadi yukhrijuhu minaz zulumati ila nur. Dadi ana habis gelap terbitlah terang. Dadi ngetokake wayahdi lan nuduhake sapa Allahim ing wong kabeh ila siratin maring dalan mustaqimin kang jejeg kang bener. Mustaqimin jejeg utawa bener. Dinil Islam rupane siratim mustaqim iku dinil Islam ya agama Islam. Lakot kafaroh demi yakti teman-teman ngufuri sopo Allah dina wong akeh. Olu kang podo ngucap sopo Allah dina inna Allah hasetune Gusti Allah wa utah inna Allah hasetune Allah. Wa yu Allah iku Al-Masih ibnu Maryam yaiku Isa kang dadi anak lanange Maryam. Ini kuis kufur lakot kafarol ladina kolu innallah wa masihu ibn Maryam. Jadi wong sing ngucap nak Nabi Isa iku Gusti Allah niku jelas kufur. Teman-teman kufur lakot kafarol ladina kolu innallah wa masihu ibn Maryam. Hai sujalu sekironin dadi akiso po wong akeh ilahan yo ing pangeran wahum utawi wong akeh Al Yakubiyatun yaiku wong bangsa Yakubi. Efirqotun iku golongan minan Nasara ya saking golongane wong Nasrani. Kul ngucap sapa sira Muhammad. Paman mongko utawi wong suwiji iku yamliku bisa miliki sapa wong ayat fa. Tegese bisa nolak sapa wong suwiji min adzabin saking min adzabilahi saking siksane Allah. Ini ku akhirnya terus Nabi Dawuh Gusti Allah Dawuh marang Nabi Muhammad. Nabi Muhammad kon ngucap ngucapo Nabi Muhammad kul ngucapo Muhammad kon ngucap piye karo wong Nasrani mau faman mongko utawi sapa wong yamliku kang bisa miliki tegese ayat fa'a bisa nolak min azabilah sangka siksane Allah sayan ing suwiji-wiji inna aradan. Jadi aku ketika nak sopo sing iso nolak siksane Allah ngaten. In arada lamun ngersakake Allah ayuh lika enggen tong ngrusak Allah Al-Masiha ing Isa ibni Isa bin Maryam yo Isa anak lanange Maryam wa umuhu lan ibune Masih.
waman lan wong fil ardi ing dalam bumi jami'an sekabehane. Jadi Allah niku nggih iso ngrusak Nabi Isa, ngrusak Maryam sekabehane wong ana ing bumi. Ela ahada tegese ora ana wong suwiji. Jadi ning dunya niku la ahada ora ana wong suwiji yamliku kang bisa miliki sapa wong zalika ing mengkono-mengkono bisa nolak siksane Allah. Ngoten. Dadi ning dunya niku ora ana sing iso nolak siksane Allah, azabe Gusti Allah. Walau kana lan lamun ana sapa Al-Masih iku Nabi Isa ilahan pangeran lakodaro mongko yekti kuwasa sapa Nabi Isa alaihi ing atase nolak alaihi lakodaro yekti kuwasa alaihi ing atase nolak siksane Allah. Lah nek pancen Nabi Isa ki Gusti Allah, nak Gusti Allah enak iki Nabi Isa ki pangeran, napa kok iso mati? Kok termak kok mati ini disalib? Berarti itu kan ya aneh. Dan lawang pangeran jari arep nulungi malah dipateni disalib. Ya lucu kan ngoten. Mula kan dawuh teng mriki walau kana masihu ilahan lakodaro alaihi, nak pancen Nabi Isa ki kok pangeran. Lan napa dheweke kok ora kuwasa nyelametke awake dhewe? Niku walillahi lan kedue Gusti Allah. Walillahi lan kedue Gusti Allah mulkun utawi kerajaan samawati ya kerajaan langit wal adilan bumi. Wa ma bainahuma lan barang antarane langit lan bumi yahluku dadiake Allah mak ing barang yasa kang ngersakake sapa Allah wallahu lan utawi Gusti Allah. Wallahu lan utawi Gusti Allah ala kulli syai'in ing atase suwiji-wiji ku qadirun kuwasa. Wallahu lan utawi Gusti Allah iku ing atase suwiji-wiji ku qadirun kuwasa. Wakolat lan ngecap sapa Yahudi wong Yahudi wanasara lan wong nasara. Aikulun utawi saben-saben suwiji minhuma saking wong Yahudi lan wong Nasrani mau nahnu utawi ingsun iku abnaullah. Nahnu utawi ingsun iku abnaullah ya pira-pira anak lanangi Gusti Allah. Ana sing ngarani nak Nabi Isa iku anak lanangi Gusti Allah. Aika abna'ihi tegese kaya anak lanangi Gusti Allah fil qurbi ing dalem cedhake wal manzilatin lan derajate wa utawi Allah ka'abina iku kaya pira-pira bapak ingsun fir rahmatin ing dalem asiye wasyafaqatin lan welase. Dadi jarine niku ya kan kaya Gusti Allah ngoten lho, oleh welase, oleh lindhike rahmat asiye ngoten niku. Wa akhiba uhulan piro-piro kekasih Allah kul ngucap sira Muhammad lahum maring Yahudi kak lahum kul ngucap sira Muhammad lahum maring kafir Yahudi ya Muhammad ya Muhammad falima yu'adzibukum mongko krono apa nyiksa Allah kum ing sira kabeh bizunubikum sebab pira-pira dosa ira kabeh. In sadaktum lamun benerake sira kabeh fi zalika ing dalem mengkono-mengkono pengucap. Wala yu'adzibulan ora nyiksa sapa abun bapak waladahu ing anake bapak wala habibun lan ora nyiksa sapa kekasih habibahu ing kekasih wong. Waqad azabakum lan teman-teman nyiksa Allahkum ing sira kabeh wa antum mangka utawi sira kabeh iku kazibuna wong kang padha goro kabeh.
bal antum balik utawi sira kabeh iku basarun menungso miman setengah saking wong iku min jumlah timan utawi lafal miman iku jumlah lafal wong jumlah lafal man eman bimakna wong ekholako kang dadi aki sapa Allah min basarin yo saking menungso lakum kedui sira kabeh ma utawi barang lahum kedui sira kabeh. Waalaikum lan ing atase sira kabeh ma barang alaihi miku tetep ing atase wong kabeh yaghfiru ngapura Allah liman maring wong akeh ya sa'u kang ngersakake sapa Allah almaghfirata ing ngapura lahu maring Allah wa yu'adzibu lan nyiksa Allah man ing wong ya sa'u kang ngersakake sapa Allah takzibahu takzibahu ing nyiksa la iktiradon ora ana kang ngliwati alaihi ngatasé Allah walillahi lan iku kedue Allah mulkun utawi kerajaan as-samawati ya kerajaane pira-pira langit wal ardi lan bumi wa ma bainahuma lan barang kang antarané langit lan bumi wa ilahi lan iku maring Allah al-masiru utawi nggon bali al-masiru utawi lafal al-masiru iku al-marji'u ya tegese nggon bali. Ya ahlal kitab he ahli kitab kodja teman-teman tekokum ing sira kabeh sapa rasuluna utusan ingsun iku rasuluna rupane Muhammad dunia Kanjeng Nabi Muhammad yubayinu kang mertelakake utusan laku maring sira kabeh sara idin ing pira-pira syariate agama ala fatratin ing atase pegot ing kita in maknane pegot pedot minar rusuli saking pira-pira utusan idlam yakun krana ora ana iku bainahu antarane utusan wa baina isalan antarane isa rasulun sapa utusan wa muddatun utai mangsane zalika mengkono-mengkono pedot khamsumi'atin iku 500 watis un punjul songo wasituna lan swidak sanatan taune. Jadi mongsone Nabi Muhammad, Nabi Isa karo Nabi Muhammad niku kacek 500 swidak songo taun. Jadi nalikane saorang mulai dari Nabi Isa orano sampai dipun angkate karo Nabi Muhammad dadi nabi niku kaceke 509 taun. Aduh, suwe niku dadi mangsa sing suwe. Dadi nabi Isa ora ana, Nabi Muhammad diangkat niku kaceke 509 taun. Dari perjalanan mangsa sing sak ratusan taun niku wau. Niku kitab-kitabe wong Nasrani niku mun dirubah. Kitab-kitabe wong Nasrani. Dadi sing nerangke sifate Nabi Muhammad niku mun diumpetke, ana sing diumpetke, ana sing diowahi. Dadi kalimate teng mriku wau teng ajeng ana sing diumpetke, ana sing diowahi. Bismillahirrahmanirrahim. Ala taqulu ing yen to ora ngucap sapa sira kabeh idza uzibtum. Tatkalani den siksa sapa sira kabeh mak ing barang maja ana teko ingsun. Ma utak min maja ana min zaidatun. Itu utawi min utai lafal min iku itu min zaid min utawi zaidah. Maja ana mim basyiri wa nadir. Maja ana ora teko ing ingsun basirin sapa wong kang paring bebungah wala nazirin lan ora teko ing ingsun sapa wong kang meden-medeni fakot jaa mongko teman-teman teko kum ing sira kabeh sapa basirun wong kang paring bebungah
wanazirunan wong kang meden-medeni. Fala uzra mongko ora ana uzur lakum kedue sira kabeh izan nalikane teko. Dadi sing iso paring bebungah, sing iso meden-medeni sawo basira wanazira nggih menika Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wallah lan utawi Gusti Allah ala kulli syai'in ing atase suwiji-wiji. Wallah lan utawi Gusti Allah ala kulli syai'in ing atase suwiji-wiji iku qadirun kuwasa. Sadaqallahuladzim. Wallahu a'lamu bishawab. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbi ighfirli wa liwalidayya wa lil